Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki kata sing boten dugi setunggalipun Mas Herman ngelaksanakaken acara mbalesi besane ngoten nggih. Mugi-mugi lancar, mugi-mugi barokah kanggoipun keluargaipun Mas Herman. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan ngaos ten mriki jamaahipun Allah umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan sanes jamaah kula, sanes umat kula, sanes nika-nika kula mung sekedar nyampeaken kehendake Allah sing napa selama niki panjenengan mboten ngerti, mboten enten sing nyanjangi, mboten enten sing maringi ilmu. Terutama nggih menika Mbah buyute panjenengan ten ahli kubur menika sering panjenengan singen diimpeni nedhi nedha, nedhi nginum, pakaiane kusut, wajahe compang-camping menika nggih. Niku tapi alhamdulillahirabbil alamin krana panjenengan menika singen ngaos ten mriki niku mboten semerap sing artine ilmu ikhlas. Ilmu ikhlas niku jerone kaya sumur jam-jam ngoten menawi. Nggih, sehingga panjenengan nggih mboten ngelampahi tapi mboten semerap ilmune. Nggih sami mawon kalian nggih mboten enten manfaate niku panjenengan pun rasakaken selama menika. Tapi alhamdulillahirabbil alamin panjenengan ten mriki kula ditakdiraken dhateng Allah maringi ilmu panjenengan sing namine ilmu ikhlas. Ternyata ilmu ikhlas ten mriki niku kelas PAUD. Kelas PAUD. Sedanten saged kadosipun contohipun gampang-gampangan mawon panjenengan ten mriki nggih betuh tedhoan niki. Nggih jenengan tedho-tedho kiambek kalian derekipun panjenengan sesama jamaah ten mriki termasuk dados saudara seiman. Nah niku keikhlasanipun panjenengan tanpa kula kengken, tanpa kula suruh, tanpa kula dorong-dorong untuk nggih niki kenyataanipun panjenengan saged beto yambek niku walaupun nggih jenengan tedho-tedho niki barokah dateng ahli kubure mbah buyute panjenengan. Kula yakin sakniki panjenengan boten tahu diimpeni derek-dereke panjenengan mbah buyute panjenengan sing dados ahli kubur menika. Termasuk nggih kula ki mbok ibu kula pun dados ahli kubur menika. Panjenengan nggih derek-derekipun panjenengan sing gadahi ahli kubur niku pun boten ngimpeni panjenengan. Krana napa Allah pun semerap napa ingkang panjenengan lampahi walaupun nggih nedha-nedhaan ngeten iki jenengan pun ikhlas. Termasuk keikhlasan ini ilmu yang paling dalam sampai menyentuh barokahipun para ahli kubur mbah buyute panjenengan. Niku nggih alhamdulillah mboten enten sing ngimpen-ngimpeni. Kalau wingi menika enten sakderenge tumut jamaah ten mriki debat kula mboten percados ten kula, mboten percados ten kula nggih mboten napa-napa alhamdulillah. Tapi setelah proses-proses tumut jamaah alhamdulillah wong tuwane nggih ngimpeni kados seneng, kados ceria sakderenge nggih sing kula critakaken niku wau enten mriki berapa tumut jamaah niku wau nggih langsung diimpeni. Senajan mara tuwa, senajan wong tuwa nggih alhamdulillah niku bukti pun panjenengan sakniki saged ngrasakaken napa ingkang sampean betuh ten mriki menyentuh dadi barokah Allah sampai tersentuhnya ahli-ahli kuburipun panjenengan. Menika nggih niki namun panjenengan kula paringi ilmu semerap. Sesungguhnya ahli kubur menika enten kalih lek pun pejah. Ahli kubur ingkang umum boten menyentuh meninggalnya dalam keimanan niku tetep enten lebete kuburan niku. Niku nggih tetep enten lebete kuburan.
perwujudane sifate ningali kerangkai ten lebet kuburan itu tersiksa dengan perilakunya sendiri waktu di dunia mboten salat, mboten iman nika, mboten poso, akhirnya ten lebete kuburan waktu meninggal mboten iman, nggih tetep perwujudan keimanane nunggoni kerangkae di dalam kuburan niku wau. Nah niku nggih, niku alame pun beda, alam ahli kubur. Lah wonten malih tiyang ingkang pejah niku beto iman. Betul iman sewaktu kajenge pejah niku pas menawi keadaan apa poso keadaan guys imane datang Allah dikai sakit gede niku pejah niku termasuk pejah husnul khotimah. Lah pejah husnul khotimah niku napa dipindah dugi alam kubur niku wau diparingi tempat alam nggih sing diridani Allah dalam termasuk tiang-tiang ingkang iman dateng Allah. Niku dadose enten kali lek pejah secara mboten betoh iman niku ten lebetih kuburan niku ngian niku pun alami beda ngian. Lah lek sing iman niku wau dipindah dateng Allah diparingi surga kubur. Lah niku maka sing diparingi dateng Allah tiang-tiang sing ingkang iman sing tasih urip niku wau baik maupun lewat mimpi baik maupun lewat pandangan keimanan ini niku diparingi tempat kiambok-kiambok tergantung imane tergantung amale tergantung sedekahe. Moko ten griyane ahli kubur ingkang iman niku wau tergantung sedekahe. Lek kataan sedekah niku griyane ageng nggih panjenengan pun semerap kados ten donya niki nggih sing mewah-mewah menika griyane. Lah niku senajan iman pejahe tapi lek kirang sedekahe nggih omahe alit-alit menika. Tapi niku mawon syukur alhamdulillah dalam keadaan pejah beto iman senajan niku wau kirang sedekahe sampai diparingi surga kubur dateng Allah diparing griya alit niku syukur alhamdulillah. Nggih. Lah niku lek tiang-tiang ingkang iman. Lah napa nedohe Mas Irul? Lah niku nggih. Tedoane ten mriku sanes kados ngeten-ngeten iki sanes. Sanes mboten enten wujude. Namung enten wujud ingkang tiang boten diparingi semrap sedanten hanya orang-orang tertentu terhadap Allah yang diberi. Niku kados lambaran air-air niku muteri griyane. Lah niku mongko menika Kanjeng Sunan Kalijaga waktu menitih ilmu kewaliannya duduk di tepi pantai di sungai. Lah niku Sunan Kalijaga mboten nedoblas, mboten pejah. Lah niku buktipun makanan surga nanti di akhirat nanti yaumil akhir nanti yaitu diberikan di alam yang nyata ini yang tertangkap oleh akal. Maka Kanjeng Sunan Kalijaga tidak meninggal saat dia bersemadih menitih ilmu kewaliannya di tepi sungai. Nah niku sami juga kalian tiang ingkang pejah ten makam ten surga kubur niku wau kados ngoten nggih antedoane. Mboten nyoto. Mboten kados sing wujud-wujud ngeten iki mboten. Nah niku nggih. Lah napa tiang enten ahli kubur sing mboten iman Mas Irul tedoane. Lah niku tedoane nggih kepukane lakune dhewe. Dadi ten ahli kubur niku sing mboten iman pejah niku mboten ditandangi kalih malaikat tasian. Ditandangi dengan perilaku semasa hidupnya. Dia kurang sedekah, ninggalaken salat, ninggalaken poso. Nggih niku tersiksanya ahli kubur yang di dalam kuburan niku wae. Tersiksa. Mboten enten terdoan kian, disiksa terus dengan perilakunya. Lah niku lek tiyang ingkang umum. Lah dos pundi sing kados kula niki
gadai jamaah nyesat-nyesatno dodol sabuk, dodol sikep. Niku ya napa langsung niku ten lebete kuburan senajan di donya niki kados tiyang bener nyampe no kake Allah. Ngimami nggak ada santri, nggak ada jamaah, tapi lek ngakali niku pejah langsung ditekani malaikat, digebloki termasuk malaikat sing wujud ula. Nggih. Wireng wageng mripatih merah, dia bertaring. Malaikat lek kula singen ngaos. Malaikat niku ganteng-ganteng ngoten terus. Tapi kenyataane panjenengan mangke ahli sholawat, ahli dzikir niki mangke panjenengan diparingi semerap piyambak dhateng Allah. Sanes kula mung maringi ilmune Allah, mangke panjenengan semerap piyambak. Lah niku tiyang sing kados kula niki langsung digebloki, dianiaya oleh para malaikat. Karena di dunia semasa hidupnya sudah menyesatkan jamaah, sudah menjualkan agama, sudah bersekutu dengan laknatullah. Karena sudah jelas disyariatkan sapa sing sekutu karo laknatullah tak akan dimaafkan oleh Allah, termasuk penghuni neraka jahanam, walaupun di dunia ini diakui sebagai pemimpin agama, nggih termasuk kula niki. Lah niku nggih pun jelas nggih. Dadose ahli kubur menika lek sing umum dereng disiksa kalian malaikat, disiksa dengan perilakunya sendiri. Lah niku dadosipun ten kuburan niku sing disiksa sanes ruh. Karena ruh niku mboten ngedoh, mboten nginum, mboten jaler, mboten estri. Sing disiksa adalah perwujudan sifat kita. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.